Tresno kok bojone wong empuk yen weruh aku mung bisa ndomblong sing tak jaluk waktu kanggo aku najan sedelo iso nambani kangenku kembang pati karo kandhane ati iki wong mikir kowe wani sumpah tresnoku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi ora kok kawin sirit asik Tresno kok bojone wong wampuk yen weruh aku mung bisa nonton sing tak jaluk waktu kanggo aku najan sedelo iso nambani kangenku kembang lati arom kandhane ati iki wong mikir kowe wani sumpah tresnoku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi
mung bisa delok sing tak jaluk wektu kanggo aku senadyan sedina bisa nambani kangenku kembang melati arum gandane ati iki mong mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah njabahi. Sumirat koneng suminar Suryawanti sore ing traminal Blitar kaya-kaya ngutapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi gramat-gramat minyak dalan harapan baru laku alon-alon Groma mangis cara mesin saya kebrungu banter ada rerikatan ing pundakmu aku sendeng atis-titis rahasiane ya sadalan-dalan kowe mong alus-alus rambutku alas baradenku mintir minangka saksine lakonku lan kowe angeti rasa tresnamu saya krasa nalika kok aras pipiku ing pundakmu aku sendek ati-titis rasane yas sak dalan-dalan kowe wong alus-alus rambutku alas baradenku mintir minangka saksine lakonku lan kowe angeti rasa tresnamu saya krasa nalika kok aras pipiku
jenjem kaya ra bisa ngoncati saben wanci tansah nggodha ati nanging aku wedi bloko pungkasane tamahan lara tresno nadyan adoh yen kadung nanging caket sajroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinodret saderming lampahi mula sawah sapa ngendut datana atiku wis kepilut saibu bunga rasaku lamun bisa cecaketan sliramu